Alamate ana soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane kapindo mulia agen ing wong tuane alamate ana urip iku papat bandane mukmin anut ing syariat. Yeah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أحسن سجود ذلك مثلهم بالتوراة ومثلهم بالإنجيل قدر أن أخرج سده وآزره فاستوى الأرض واستوى على سوقه يغرب جرا ليجد بكم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى جمالك ما في سنين مشى في تمس العين أسر فؤادي وزاد ودادي بندر دجايا زين أبيض خلوي الخدين اللهم صل عليه يا واسع العينين أهل ابتسامة بأفعلامة يا سيد الكونين إمتى حبيبي أراك والقاك وفرح بناداك ومغرام قلبي بحبك مغرام يا مصطفانا المكرم يا رسول الله يا رسول الله
Oh,
Suki tanpa bondo. Sedikit tak ceritakan nopo Habib Alwi kok seneng suki tanpa bondo. Intine ngeten sedaya menungso niki sing nyiptakno Gusti Allah. Sampeyan duwe kuping sing nyiptakno Gusti Allah, duwe mata sing nyiptakno Gusti Allah, kabeh anggota badane sampeyan iki dikeki kali Gusti Allah. Oleh tuku ngredit apa utang apa gratis. Tiga igra. Gak ono onredil kuping gak ono. Onredil moto gak ono. Onredil sikil gak ono. Pramila wong lek wis ucap setruk golek sikil sing orsinil ora bakal nem. Ora bakal nemu. Betul. Betul. Lek wis ucap pincang iya bangga sak wala sak lawase pincang. Lek ucap kocomotoan sak lawase kocomoto kocomotoan. Mangka nih kulo kali sampai niki urip ora duwe apa-apa kiri sing sugi namung Gusti Allah. Gusti Allah. Lek awake dhewe syukur tanpa paringane Gusti Allah bakal melok sugi apa sing dikekno kali Gusti Allah bakal ditambah la in syakartum la azidannakum. Lek sampean sugi, sampean rumangsa kiri, sampean rumangsa gak duwe sing sugi namung Gusti Allah, sampean bakal ditambah nikmate, ditambah rezekine, ditambah dunya dunyane. Langgeng tanpa susah, tanpa seneng, hanceng mandeng, sugeng jeneng. Langgang tanpa susah, lek wong cedak nang pangeran gak duwe susah. Cedak nang Kanjeng Nabi gak duwe susah. Uripe seneng, uripe bahagia. Apa sing digawe susah wong cedak nang Gusti Allah? Apa sing digawe susah wong cedhak nang Kanjeng Nabi? Gak ono nikmat sing paling hebat kejaba cedhak karo Kanjeng Kanjeng Nabi. Suki tanpa bondo, dikoyo tanpa aji. Prima tanpa bondo, dikoyo tanpa aji.
sing sakit takdir Gusti Allah. Insyaallah sedaya bakal nate rusuke lawan rahmat-e Gusti Allah. Sing dikekno kali Gusti Allah, pasrah opo sing dadi takdire Gusti Allah. Gusti Allah, insya Allah bakal ditambah nikmati dunia sing setitik sampean syukuri sampean terima. Ora kudu dadi wong suki, wong kepingin urepe penak. Ora kudu duwe pangkat, wong sing kepingin urepe penak. Hakikat wong sing duwe pangkat tapi gak duwe syukur ora bakal penak, tapi wong sing sejatine duwe kehidupan sing penak, wong iso nrimo peparingan dugi Gusti Allah, nerima peparingan saking Gusti Allah, baneka orang si bekal bagus dunyana sampai akhirat. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Langgar.
dosana. Melarmoga yang kak derajatah. Berkah Nabi Muhammad muga-muga disepura dosane. Dihapus kesalahane. Kula kali sampean sanes tiang sae, king kepingin dadi sae, sanes tiang sae, ora pantes dadi wong sae, tapi kepingin sae, mugi-mugi kelawan barokah sholawat, ibet dadi orang se sae, ibet dadi orang se mulja, dunia akhirat, malar moga barokah sholawat dilancarkan rezekinya oleh Allah, malar moga barokah sholawat orang tua kita diampuni dosanya oleh Allah, anta angkat tangan minta ke Allah Ta'ala, malar moga sedaya esobora, kesalahan kesalahan maksiat dosa nakapi berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkat tangan di bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka enggak ada amalan yang paling afdal, amalan yang paling baik, amalan yang paling mulia, amalan yang paling cepat diterima oleh Allah seperti halnya istiqomah baca solawat kepada Nabi Muhammad. Pengin rezeki ini lancar maca solah, pengin urusan ini lancar maca solah, pingin penyakiti waras moco sholah, sing rondo pingin oleh jodoh moco sholah, sing jomblo pingin oleh bojo moco sholah, sing ake utangi pingin lunas moco sholah, sing ake kreditane moco sholawat nang Kanjeng Nabi. Ayo sholawat ben tenang hatine, lalu neluarko
awi